Waduh. Nanti aku. Ignis. Mesti kelakuan gladio iki. Apa? Nanti. Kon sing nyambut aku ta? Kon gak apa? Kon asli? Lah menurutmu ya apa? Mesti ini kan ya bisa ngerti. Aku mesti ngipi sepurane, tapi kau mesti tangi. Anyaran ha? Tadi kau toko kene ta? Mesti ini liane kau awet dewi nang kene ya? Liane? Kau ya wong iku. Iku kon ta lighting. Laiku. Halo, Rek. Konco anyar. Selamat datang, Rek. Konco, se. Iki lah mesti ini wis mari, se. Awai dewe diceluk tiga tugas sing anyar. Teko kosmos. Gak, tapi gak pewaris, se. Melayani, apa maksudnya? Gua tak jelas nang dalan. Kon yo melo. Tenangnya. Awak dhewe kudu nang rono nglumpuk karo wonge.